ngobrol rano entening tangangi tetes sembun sing ngancani aku apa aku kaya lagi kasmaran mlaku teko tuwa bebarengan seup sik matur suwun wis ngancani aku sama iki wis iso saling kudu wong liya sing raseneng hubungan iki sebelah sini tatak mlakune angin saya dewasa ngenteni badai tarang nanging sinau nari ning tengah udan. Duh, iki terakhirnya enak lanjutannya loh mas. Beda rapa gandeng tresno bolehkah Mbak Niken minum dulu? Boleh apa tidak? Minum 1 jam boleh apa tidak? Kak, yo sik 1 menit berarti sik ya tak ngombe dilut ya. Iya mas. Batang rasane ati kang mandang sengiting liyan hanyawang aku kowe lapo katresnan kang mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan pancene rasa kuwi akeh pacoban masuk kang mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelan kang mas mesti iki taburan jarno wis. Ayo nyanyi maning ya. Sebelah kene nyanyi maning ya. Asik. Wis iki jarno iki bene. Iya bene. Penting mari ngene mari ya. Heeh ya nyanyi. Ya. Apa Mas? Langsung drum kita apa senenge Thailand Mas. Wis Mas nek tukaran wis marem matine. Heeh
sing ayu dong. Rete Nigel. Amamo pati apa ditena apa dia apa diteteku apa tiko apa dikut apa saya. Suan ya mas. Alhamdulillah. Fotonya mengke mawon nggih. Dikasih ruang. Bapak Ibu katuran pinarak lenggah malih monggo, nggih. Jan luar biasa warga masyarakat Ngawi nggih. Pun nggih mengkile meleh nggih. Bapak Ibu monggo katuran pinarak lenggah malih nggih, nggih matur sembah nuwun nggih. Dia ngaturaken lujeng rawuh kunjuk panjenenganipun bintang tamu kita artisnya Jawa Timur dari kota Kediri Mbak Niken Salindri nggih. Monggo Mbak Niken nggih. Aku nek kon ngatasi ras terkuat di bumi aku nyerah. Nyerah. Bu nanggap dhewe, Bu. Wah, jan. Betul nanggap dhewe. Leleh. Cek tas teko lho, cek sumuk-sumuk lho, cek panas-panase lho. Ya ora apa-apa jenenge ibu-ibu ya. Betul. Ibu yang telah melahirkan kita di dunia. Tapi ini. ning carane ya ora ngono kuwi ngono lho. Harap apa? Kita sebagai anak muda harus mengalah dan harus sabar. Tapi nek dituruti terus ya megel nih. Lah. betul. Apa? Ya sugeng siang Kang Mas. Cara foto iki mesti. Oh alah Wes Bu tak keplekne lho sampean kok. Rumangsaku kok. Aku tak omong dili. Monggo Mbak Niken uluk salam dulur-dulur Ngawi. Siang kagem sedayanipun matur sembah nuwun sampun derek Mangayu Bagya teman Pak Mulyadi Ibu Suci nggih. Menika Nur Ihsan, Mas Nur Ihsan kalian Mbak Salsa Dina Mbak Salsa, panggilane Mas Ihsan dan juga Mbak Salsa. Nah, kita doakan semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Pokoknya doa yang terbaik. Yang terbaik buat mempelai berdua. Nah, benar. Semoga dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Iya. Pangapunten Mbak Niken nika wonten jamilan. Mbak Niken dipun aturi wonten sakajengipun putra temanten mriko. Oke, sekarang. Oh ya, oke. Sekarang. Sing dipoto ki ngantene bae. Iya. Inggih sugeng siang Ibu Bapak. Sugeng siang nggih. Inggih sekanuwun. Ibu Suci Pak Mulyadi ingkang kagungan kersa. Lah kok bapaknya arep ngambung aku to? Wah, ditonyo rebute men, Pak. Terima kasih ya, Mas. Ya Allah, ketemu lagi terus sampe dadi nganten ping pindho berarti. Setahu ketemu ning endi? Oh alah. Oh, terus sampean dadi nganten iki. Oh iya, ya Allah.
Sebelumnya itu pernah ketemu sama Mbak Manten aku di Jakarta ya. Oh di Jakarta. Iya. Ya itu Di memang Jakarta. kerjanya di Jakarta. Heeh, tak kira lek Mbak itu dadi nganten. Oh. Kurang ajar weh. Matur sembah nuwun Bapak, Ibu. Wah. J pisan. Ini foto dulu ya. J. Sikilku cuma ketok nih ya, Mas. Persiapan Iya. untuk kadang-kadang Sinoman Sinowati monggo, Sinoman Sinowati Karang Taruna maju bersama. Monggo, mumpung masih ada waktu untuk foto bersama Mbak Niken. Kok mesti nenyel-nenyel gitu. Sesuai permintaan panjenengan. Monggo Mas. Mbak dari Sinoman Karang Taruna maju bersama, persiapan untuk foto bersama Mbak Niken. Kami persilahkan. Iki keluarga mudung. Lho kose. Wong iki urung kok. Ayo mudun dhisik, Ibu mudun dhisik. Ayo duduk dulu. Engko nek wis saya ya cerot dhewe ya. Ayo, kene. Monggo satu jepretan dari Karang Taruna maju bersama. Monggo. Karang Taruna maju bersama. Bapak itu mriko, Pak. Oh ya wis ora apa-apa. Iya, monggo Bapak, Ibu. Bapak, Ibu. Nggih, mriki Pak, Bu. Nggih. Bapak. Monggo Bapak Ibu ingkang hamenggo gati kalian besan kasuwun foto. Mangke bakda menika lajeng Karang Taruna maju bersama. Bakda niku lajeng kalajengaken lelipur konjo sakjane para tamu kagum putri samudayanipun monggo. Monggo satu jepretan lagi Karang Taruna maju bersama untuk persiapan. Monggo Pak Wahyudi, monggo dikondisikan saking konco-konco Sinoman Sinowati siang menika monggo. Ngene iki nganti jepit. Pun nggih badhe foto Karang Taruna maju bersama. Mangke Mbak Niken kasuwun ngaturaken nelipur. Siang kaledangan sebagai bintang tamu. Karo disambi foto-foto langsung nyanyi ya. Ya. Cundamani, permintaan dari kedua temanten. Sunda mani Kang Mas monggo ka program menangani pambudut saking putra temanten pengantin. Mriko wah nyebrang Iya, dalan. Kita harus menyeluruh Iya. biar semuanya kelihatan. Betul. Biar tidak ada rasa apa ya? Iri, kecewa. Iya. Monggo. Mbak Niken, Ya. ini ada poin selanjutnya. Niki sing duwe gawe Bu Suci badhe duet kali jenengan. Oke, monggo Bu Suci. Bu Suci, monggo kepareng duet kali panjenenganipun Mbak Niken Salindri. Sasono wekdal kula semanggaaken. Monggo Bu Suci, niki nggih luar biasa. Iki penyanyi ini leren sik ya. Leren sik. Mike Mbak Stuga. Monggo lho Bu Suci niki wonten jamilan mengke sing duwe gawe badhe duet kalih Mbak Niken. Kula wektune kula dhisikne. Pengarepan dianya. Nggih. Napa lagune? Pengarepan Kang Mas monggo ka program senarengan kadang-kadang Pandawa musik siang kalau dangan Pak. Sing pundi? Oh nggih, ditutke. Terima kasih Ibu Suci luar biasa. Luar biasa. Kalih Pak suaranya Mulyadi. bagus sekali ya. Suaranya jan Iya, bagus sekali. Terima iya, kasih. kulina ngerum. Pangapunten
untuk yang mengambil foto agak dari sebelah selatan. Biar Bapak Ibu bisa melihatnya Mbak Niken. Iya. Terima kasih. Sebuah lagu. Ini mungkin kedua temanten mau minta request lagu apa lagi? Mas Kanten, Mbak Kanten, mau request lagu apa? Rono de enteng deh. Apa Kowe kan? iki wong lanang lho. Se. Tak kekrek pisan lho kowe aku mbok kon rona-rona wong lanang. Yo ngosek to. Se. Sase. Iki ngono nek dalane ora makadam ngono aku rono. Iki makadam iki. Totoane nyawa iki. Nih. Ayo deh. Nggih, Bu. Oh iya. Ora apa-apa. Kita anggapannya full foto wae ora apa-apa, aku seneng malah. Ora usah nyanyi. Ora usah no, Bu. Sak menika video piye? Nggih. Apa deh? Mantene nyuwun apa? Soto, bakso, gulai, sate, rawon. Durasi selak ke Solo. Piye deh? Wes. Apa? Thailand. Thailand pun ngopo Thailand Iki kok aneh heran to. Sing Thailand iki piye? Apa tete? Njaluk kuwi to. Iya, jaluk kuwi. Niku import Mbak Thailand. Jadi ada dana kenakalannya ya. Oh nggih. Pangapunten Mbak Niken niki dari Kapolsek badhe foto kalih jenengan. Monggo Pak Polsek kula caos wekdal. Nggih, monggo. Monggo Pak Polisi. Foto kalih Mbak Niken kagem kenang-kenangan. Nggih, monggo. Ya. Iki APT iki ora iso digi lagu lho, Mbak. Hah? Nemen. Oh nemen, diganti nemen. Monggo Pak Polisi dari TNI juga. Ya Pak, sekali Badhe saja, foto, ya, Pak. monggo. Ayo guys. Kaya wis ngantuk. Mau ning transit pra ya wis istirahat to. Durung. Istirahat apane kok? Iki telung dina ra turu ya. Telung dina ra turu. Nemen. Nemen Kang Mas. Terima kasih. Spesial buat lagu terakhir buat kedua temanten. Iya, spesial buat mempelai berdua Mas Nur Hisan dan Lagu-lagu juga yang Mbak sangat mesra. Sadina. Buat para tamu undangan terima kasih. Semoga kita bisa ketemu kembali. fotonya wis